Terus yen kelairane neng dina akad pahing, akad 5 pahing sanga neptune 14 karo neng akad pahing neptune ya 14 temu 28. Barijab oleh setahun rezekine cilik, oleh 2 tahun rezekine gedhe. Lah rezeki gedhe kuwi lah ora bondo ya anak. Oleh 3 tahun cilik, 4 tahun kena coba. Jadi kudu dikeh-kehne sabare lan nerimane. Oleh 5 tahun duwe rezeki sedengan meneh, 6 tahun sedengan, 7 tahun oleh rezeki gede banget. Sing duwe persatuan 28 akad pahing lawan akad pahing, sapa sing kuat cobane bakal nemoni urip sing kepenak.